Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya Pak, menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Seniman karo seniwati ngono to. nggih. Heeh, seniman karo seniman lanang ku lanang no. Maksudnya seniman karo seniwati. Heeh. Seniman kali seniwati. Heeh. Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktore sapa kuwi? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Pak. Oh rahasia. Iki jane lagu skep biyen opo? Lagi metu iki. Kok ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet Sempet lu. Coba sing sepuh panjenengane Ibu Rini Rahayu sing wis cara dene mungkur anggone dadi piyai sepuh merga putra putrine wis anambut silane ngakrami tegese mung karek menikmati hidup ya kok. Heeh, Mbak Rini wis mungkur. Ya heeh. Wingi bar mantu terus disekuyung kanca-kanca. Wah ya heeh, Dwijo Laras Indonesia. Nek kancane duwe gawe iki disengkuyung bebarengan ya, Tru. Yo. Hanyelai, monggo Bu. Selendang biru. Selendang biru among enake hati nuratakan batin setiam Kakung swara gedhe sareng. Ya. Malah kaya gendruwo terus. Lah ya. Gen ora apa jenenge kuwi rekoso lek nyuwara cilik. Heeh. Dasare pirang-pirang dina, Prai. Oh, ngono. Tak pirang-pirang dina mbacut. Wah. Ha iya. Kowe manut karo perintahe karo rejeki sing diparingi karo Gusti Allah terus. Ade saya tuwa ya terus. Oh iya, heeh. Saya tuwa. Wae kok digawe karo rejeki karo Gusti Allah budal. Ya, waya Prai nggih istirahat. Oh, ngono. Ra iso nek kon kaya umur sik 30-an tekane 40. Wah ya heeh. Tenagane iki lho. Ya heeh. Ya, sing penting awet lumintu anggone gegulang ngreh kabudayan. Nyatane sore mau ya wis jauhi karo kelumpit. Ya Mediun terus Nganjuk ya ana meneh. Oh Njaga Lewon. Heeh. Kembali lagi kepada kita setelah tahun yang lalu diselani karo dalang lokal Nganjuk. Oh, dalang cek enom cek ganteng-ganteng. Pokoknya tahun ini kembali kepada kita lagi. Wah ya, Njaga Lewon Sukomoro. Nah, alhamdulillah. Lumintir paringane rezeki saka Gusti Allah. Heeh. Tetep ana. Ya, mangga Bu.
Genti swara kakung terus. Wow, swara kakung. Heeh. Sapa? Yo, aku nyuwun suarane anu si Puguh. Wah, Puguh. Adine bojoku ya adiku terus. Wah, iya. Ya. Iki uga kanca-kanca para YouTuber sih kepareng padha lek-lekan gong. Mosok? Wah, tenan ket sore mau. Luar biasa. Lah cek sakmene kae cek komplit. Wah, luar biasa. Heeh, wah. Yes. Ya padha-padha lek golek pangan wis tidak saling menyulitkan terus. Wah ya, kanca-kanca ya golek konten, ya awake dhewe ya memberikan kelonggaran tempat. Ya, ya. Ya, nek aku angel ora kelakon ki mau do masang kamera ning kono terus. Ngomong ae sing domah. Anu, kene kok Mang Kukut sedanten. Nek aku tegel, gandeng kanca-kanca ki sekarang awake dhewe sudah menjadi satu. Ya, kita cari nafkah bersama-sama. Oh ya. Ngono ya, Kang. Heeh. Weh, ya. Nah, engko lek bar iki terus Niken mudhuk terus enek apa ning YouTube diupload kepulangan Niken Salindri. Ha, iki mesti kuwi. Oh, kedatangan wis diupload wisan, kedatangan. Ora tegese pulang ke Kediri lho Nduk Cahyu. Ya. Mesti ngono kuwi aku nganti apal. Iya, ya. Tenan. Angger kok wayangan mbok dalange sapa wae to. Angger enek Niken Salindri ki viewer ki sapa ya. Iki mau ki aku nganti kaya wong ngimpi. Lho. Duwe Jolares Indonesia kok penontonnya nganti 6.000. Biasane ki 450 lho. Musa Niken Salindri munggah 6.000. Jan. Kudu tak dol. Channelmu to? Oh, biyen arep nek wong nuku adituku kangge ngeslot. Aku ya aja, aku ya ngono. Nyengklaki, nyelaki gong. Suara nyengklak itu. Ya. Anyelai janji Selendang biru, selendang biru, selendang biru, amung ngenai ati. Aku mau sore ngunggah kene nggon TikTok gong. Masa? Yo, tak syuting kanca-kanca YouTuber iki. Wah. YouTuber banyak sekali yang hadir bersama-sama mencari nafkah. Lah kok nek sing komen to. Dalang tuwek kakan pola. Lah renek Niken Salindri renek wong nonton. Ayo, tak jawab iya aku ya. Heeh, cek rong move on terus doan. Ya heeh, ya. Ben on karpe dhewe. Heeh. Jarke lek on karpe dhewe. Heeh, aku ya mek guyu tok. He. Aku ya ngomong. Ya, maka Nora tekan batin setiamu Putri. Ya. Luar biasa kanca-kanca semangat. Wah, semangat. Weh. Iki pembalungnya asine kelong telu. Ning nyatane Mas Ardi, Mas Guruh mapan nggon balungan juga luar biasa. Ket sore matro watap. Tak tung nguning. Wah iki kan ndi ki ya. Iya pancen ya. Si Tommy pamit pembalunge mergo sesuk-esuk duwe gawe, Mas Sutik ya ngono, Mas Edi Kitun nek sibuk gawe tabuh. Terus iki tujune lho duwe Jolaras lho tujune. Sing balungke wis inti-intine sing demung iki wis padha pamit. Nah, aku lek wis saen iki seneng. Sesuk meni ora patek akeh enteke. Ya, coba. Nah, yuk. Tatapan. Suwuk, Guru Pak. Ya. tetapan janjimu selendang biru. Banyak sekali yang berkomentar tadi limbuannya terlalu panjang, terlalu lama. Yo, aku sadurunge lek wis matur bahwasannya Mas Komet karo Mas Dodok kuwi kersane
ngurunggon limbukan tok. Nek genduk Niken Salindri kuwi konsisten sampai goro-goro, terutama dalange iki aku. Oh ngono ya. Ngono ya terus. Ya, iki nyatane sakyahene si pareng lungguh mergo wis suwe uga ora jagongan karo mboke utawa Buduwi Kurniawati. Kangen aku krungu kabar nduk Niken ora nganggo leren le tanggapan. Wah, seneng ora jamak. Ah iya, bunga anakku saya kuncara saya anjayeng bawana. Ya, mergo dongane wong tuwa sekarone sing pendak dina iki mengiringi kesuksesanane nduk Niken Salindri. Wah iya. Ya, ki janji lah aku matur ngopo. Nduk Niken kon nyuwara utawa kon nembang sing klasik. Aja dikira Niken Salindri iki isone ngur lagu Lestari, lagu Pujaningsih, lagu Ayang-ayang. Heeh. Ning aku wis metuki dhewe wis cilik bahwasannya iki klasike ya luar biasa. Oh, ngono. Heeh. Kula ditampilke. Wah iya, ditampilke kon nembang klasik sik, ngono. Karo lenggah sik. Ya, heeh, ya. Nduk, Ken. Wis ngantuk urung, Nduk? Dereng. Dereng nggih. Mripatmu ya puadang no. Kadang niki mau kula tas mimi obat watuk lho, Pak. Apa ya? Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan Berat ya nanti. Heeh, ning nyatane mripatmu jek putih. Enek ireng-irenge barang. Berarti ngene, Nduk. Awakmu semangat sebabnya apa bengi iki awakmu semangat banget? sebabnya pun dangun boten derek jenengan. Nggih. Kalian menghormati Pak Suhadi minangka Sokibul Hajat gitu. Luar biasa. Nanggap jenengane wis nanggap awakmu ki wis dirancang piye carane supaya awakmu iso ngabiyantarasana daleme Pak Suhadi nggih. Nggih. Nyatane alhamdulillah kelakon. Nanggap kowe angel lho kan. Jadwalnya terlalu rapet. Ya, ya. Nggih sampai harus menentukan jadwalku yang longgar, Pak. Betul iya, ya. Nggih alhamdulillah. Nggih. Nyatane jeng ben niku nggih menyesuaikan jadwalmu sing longgar ning Karanganyar tanggal 24 kuwi ya. Nggih. Sak longgarmu kapan nyatane sing nanggap ya gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggap. Alhamdulillah nggih, Pak. Nek ora ketrima mesti alah golek sinden liyane mesti ngono kuwi. Dalang ya seperti itu, nek ketrima ya manut karo dalange. Nek ora ketrima ndelalah tanggapan murah dibatalke. Nek jenenge ketrima ki dalang ora iso golek tanggal liyane ya gelem sing nanggap, nggih ta? Nggih. Kan nembang apa saiki Cayu? Monggo niki jineman sik ngono ta? Mas. Para pinisepuh tasik pareng lenggah ke lho, bapak-bapak. Sik kepengin buktekne Niken Salindri kon nembang klasik iki iso apa ora? Loh, malam hari ini atau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing lenggah ana daleme Pak Suhadi, saha Bu Adik ning akeh sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok iki ning Dwija Laras Indonesia isih 3.500 sing nonton awakmu. Kaya ngono kuwi. Lah ya biasane 150 lho, Tru. Ya, heeh. Jineman apa nak? Cahyu. Jineman mijil ketoprak nggih. Oh, pelek napa silindro? Pelek. Pelek nggih. Nah, ya deh. Ayo Mas. Yokohama. Ya, coba. Topi Yongban. Ngono kan ya? Nggih, Pak. Ya. Iki nderek ajar nggih. Mungkin nek salah ampun ditukani lho. Oh, mboten sampean ki anakku ge ayu. Lek salah ora tak seneni beda karo sing cungpe kae salah kekrek cangkeme. Ya ora. Nek aja ora ngetok-ngetoki truk lek labuh Mbak Reno cungpe ken biyen ngene sak yaine. Ha iya, kuwi tak wet-wet kok. Ah ya sesuk pamit. Sesuk kira nyanti-nyanti kok. Iya, coba kayak apa? Topi yang Kakung sesuk nek kundur salam go Bapak Soleh kelawan Mamah Wiwin ya. Nggih, Pak. Iki mau melu ora? Mboten. Oh, mboten. Nggih. Jaga adik. Jaga adik. Nggih. Ya.
Caca kok parikane rapas to, Truk. Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin. Iki dudu parikane wangsalan, Gong. Ngono? Ya pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya ta? Mula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Wow. Pipa montor apa kuwi? Aja gawe repot apa kuwi? Kenal pot? Iya ya Kang. Pipa banyu apa kuwi? Mlaku alon-alon apa kuwi? Paralon? Iya bener. Pipa uwong apa kuwi Kang? Aja gampang lali. Apa pipa uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya. Lanjut. Ya. Lajeng. Kanca-kanca Dwijo Laras, tepuk tangan buat anak wedok Niken Salindri. Ya. Luar biasa loh, klasik barang ya dipangan. Loh, piye to? Lagu iki lagi digawe, karo Niken wis dipangan. Oh iya. Jare bar nyiptakne lagu anyar Nduk kan? Oh iya. Nggih. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Bunga. Ya, kuwi duet apa nyanyi jen Nduk? Piyambak, Pak. Piyambak. Nggih. Ya, Itu so, saged didamel langgam. saged. Nggih. Jajal aku tak pengen krungu ya. Jajal karyamu tak pengen krungu aku. Isin kula Pak welek. Lah, karya ki ora apik Oh elek. niku diupload mawon kula isin kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Weh, sakniki ngen mboten usah diupload. Aku tak pengen krungu karyamu kaya ngopo, ngono lho. Pelok Pak Slendro. Ketingale pelok. Oh, larasnya petot. Pelok kok petot. Pelok kok petot. Bagongnya omong angger luwe omong gampang kleru itu. Alah. Kowe mau ora ngetok-ngetoki dikai daharan karo penjane Pak Suhadi. Wah, jangan sop. Wah, tempe terus apa ke mau urang. Weh, luar biasa. Matur suwun Pak Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Nggih. Amin. Ya, langgam nduk jajal sak langgam kok gen ditutne karo Mas-mas Dwijo Laras Indonesia, tak pengen krungu Bapak. Nah, ya coba buka celuk. Ayo kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Ndek iso lagu Ngawi Rama. Oh, kan mergo nek mondol kok. Nek mondol mbuh nek ngene.
Nyoba slendro Mas. Oh, slendro. Nggih nek pelok kok keduwuren ketinggalan. Oh, ngoten. Ya, slendro Mas Joko. Nggih nek slendro ke kendean berarti ya pindah pelok neh ngono lho. Oh iya, ora apa-apa, Jenenge bebas. dijajal lah ya. Dijajal boleh, Aja heeh. disalahne ya. Ora nek sing nyalahne kowe. Mulai nyalahne kowe tak gulute. Nah, ya. Nek gamelane untuk dijajal, nek uang ra entuk terus. Oh ya, heeh. Uang kok dijajali. Ayo jajal. Ya. Saestu niki, Pak. Tenan, aku pengen krungu tenan. Ya, coba. Nyada aku ngalem maning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu doang bagus jajantong hatiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang endahe sandi wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi bungaku nganti jroning ati kami sing paling tanti rino kelawan wangi dongaku mong siji dah Gusti mugi saketna tekan pati. Piye, Mas Dujo laras nabi lagi pisan lho. Wis pas urung? Dereng. Dereng to. Wis susu lek pas, Nduk. Wis susu lek pas. Cacah lek pertama pancen rada ngawur-ngawur piye ngono dadi. Lek susu lek ping pindho ping telu lek pas karepe dhewe. Nah, iki nggone. Tapi niki pun radi menyatu loh. Menyatu lah nggih. Nggih. Heeh. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya? Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Saya tahu seniman karo seniwati ngono to. nggih. Heeh, seniman karo seniman lanang karo lanang lho. Maksudnya seniman karo seniwati. Nggih. Heeh. Seniman kali seniwati. Heeh. Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktore sapa kuwi? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Pak. Oh rahasia. Iki jane lagu wis kebiyen opo? Lagi metu iki. Bang. Kok ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet Sempet lu. Ya. Ya jajal digongke tindakke. Ya. Lah sampun tek niku Pak asline. Wis to? Mpun ngoten tok Oh ngono tok. Nggih. Oh, iki kurang sithik jane. Biasane ngepost terus berarti tambah sithik terus agek gong tek biasane ngono kuwi. Ki mon tek tenan. Sampun. Ora Niku krasa. dibaleni ref ping 2. Oh, ngono iya. Iya. Tak kira ki mesti gantung ya terus. Heeh, iya. Benjing anu ya kanca-kanca latihan lagu bunga nggih Pak. Siap. Ya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Ampun. Oh tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saiki langsung dadi. Langsung dadi dangdut no langsung dadi. Dadi ki kan dangdut langsung dadi ki. Oh. Sik momennya penabuh yo. Tenane lho Pak Do. Oh dadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to, Mas? Kudune wis iso Ardi ki. Kayaknya aku mau nyanyi dicatat pisan. Ya, ya, besok tanggal 24 genah dadi apik.
Nggih, Pak. Mungkin Ah. digarap nggih, Pak. Digarap, Di aransemen ya, Pak. diaransemen, heeh. Mang anu, sampean pasrah karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendang itu tukang aransemen. Ya, Apike digarap pelok ya. Apike pelok napa slendro? APS slendro, Pak. Apike slendro. Oh. Apa engko slendro engko diimprove dadi pelok. Oh iya. Engko gen coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendang kuwi Pak dosen sing tukang garap iringan Dwi Jolaras Indonesia ya Nggih. Pak Do kuwi. Pak Do. Heeh. Pak Do tuh Dewi anu lho nyuwun WA kula lho punan. Apa ya? Nggih. Weh. Mas Ardi sing ngomong. Oh. Pak Do tuh nyuwun WA-ne sampean, Dik. Oh, sing njaluk sapa Ardi? Heeh. Weh. Asine kuwi modus Ardi. Asine. Iya, kuwi digarap sing apik. Wes to, njaluk karo Pak Do iki arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan Dwi Jolaras Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Coba sama tak pameri ya garapane kanca-kanca ya. Nggih. Sing nembang ibumu, Bu Lagune Dwi napa? Kurniawati. Lagune Loro Sesigar ning garap gamelan Bali. Ah. Sok sampean ngonekne kudu wis iso. Ya, ya. Nggih, Pak. Ayo Bu Dwi. Bu Dwi mau rung sempat nembang. Ya. Meh padha to niken karo mboke, meh padha. Nah, neng Facebook itu diupload wong loro foto no ya sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Aku wis nyauri istri saya itu. Aku yang ngono. Yo. Loro Sesigar garap Banyuwangenan Bu Dwi Kurniawati. Yo sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, coba. Ya, coba, ya Cok, kayak apa Cok? Musiknya gak ngentutke, Loro Sesigar. Ya, Ya. Yuk, Banyuwangenan Bro, dados.
Iya sing nulis Mas Sri Eko Widodo. Walaupun lagunya sudah ada, tapi di aransemen cara gamelan Bali. Wah ya. Kuwi jenenge anu Tru. Cara kendaraan utawa mobil iki dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu ning diiseni balungane. Ya, mumpung awake dhewe nduwe gamelan Bali. Ya. Jadi selalu berkreativitas sing tanpa batas. Anggone kanca-kanca Dwija Laras Indonesia piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik marang perhatiane para pamirsa. Oh, ngono ya, Tru. Iya, Mas Gareng. Mula kanca-kanca tetap berkreativitas, berkreasi. Paribasane kreasi tiada henti ngono kae, Tru. Heeh, ya coba. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Saka Ngawi. Heeh. Mbak Wanda karo Mbak anu Wiwi Irnawati karo Anjar Sari. Oh ngono. Ana permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Okvalika sing saka Sidoarjo. Oh ngono. Ya, Nggo bar iki, Tru. Wah ya, ora krasa kok cuwepet men jam 3, Tru. Ya, Ya. Nyambut gawe ki anggere seneng tur alate mendukung, penonton padha mendukung juga ki ora krasa, Gong. Masa? Ya, Wapet men meh bar to. Lah ya, nah iki. Pamundhut pirang-pirang. Ngono. Lekmin Kayeng Kidul. Tasih monitor Pak Kangko. Nggih, matur nuwun sugeng dalu Mas Kangko. Menika mirsani saking lokasi Babatan Tengahan. Lho nggih. Pak Marsono pilang kenceng ugi wilujeng enjing Mas Kangko mirsani Dwija Laras Indonesia Channel saking Pak Tulus warung Tombo Luwe ing Cikarang. Sing disuwun lagon uga karyane Mbah Sukuron Suwondo. Ula Tampar utawa Nyidra Asmara. Nderek nyimak Mas Joko Kedung Malang Tru Kediri. Ya, tasih monitor. Nggih, CP Sekar Wangi Jaya. Nggih, Mas Rahmat uga Pak Enandang Gemolong Seragen. Sekata sangat uga Mas Diko Sine. Ya. Iki sing disuwun lagon karyane Mbah Sukron, Nduk yang karo Wanda karo Wiwi apa? Nggih. Sak menawa kuwi ya. Nah, ya, mergo iki pamundhut saka penggemar yang setiap live pasti nonton Pak Tulus Cikarang. Oh, ya.
Nyidra asmara. Ya garap gamelan Bali, Tru. Ya. Ya, coba. Kaya ngapa? Diaturke. Diaturke. Heeh. Ya. Monggo, Co. Diaturaken monggo Nyidra asmara utawa Balada Cinta Ula Tampar karyane Ki Haji Syukuron Suwanda. Yuk, dados. Mas Joko Pinang Kenceng tasih ngebiar wonten lokasi. Matur sembah nuwun.
Ya, weh, yan. Luar biasa ya kok. Ya, iki minangkani godhong tela wae iso gawe lega ya gene. Menungso karo menungso ora iso gawe lega ngono kae. Heeh. Ini kan kon duet karo duel karo Ova. Ya, Lagune manus sing cah loro apal apa? Nah, ya. Ngono, Tru. Ya, ya. Disumpati sa, ya kayak ngomong. Nah, mari berdiri, yo, kayak apa? Gamelan genti, yo. Yo, lagune apa nduk sak loro? Niki nuansane gamelan apa-napa, Pak? Enek musiknya ya ditanjakne yo. Oh iya. Ana musike kok. Aku iki biasane lek ning Ngawi iki ora tau nggawa musik ning gandeng ada permintaan sore digawe campur sari. Mula tak gawakne ora ketang elektun. Ngono. Harus mengikuti permintaan tuan rumah ya, Pak? Betul. Dadi manut karo sing nanggap terus wingi ning kandangan wingi ora nganggo musik. Ya, Iki gandeng ngerti penjalan Pak Suhadi ngersake musik, awake dhewe ya digawake. Oh iya, Pokoke manut karo sing nanggap ki aman. Apa wis kompromi lagune apa? Sampun. Apa? Sawijining dina, Pak. Sawijining dina. Iso, Mas? Sawijining. Ganti wae, Mas. Kapang-kapang. Pekam-pekam. Ya, Kapaku kapang, Mas. ya. Ya iso, Mas, ganti mawon, Mas. Mau bisa nyawang mawon, nggih. Bisa loh Mas. Bisa tuh, Mas. Ya Allah, ngono ra omong ket Iki padha-padha putri saka Jawa Timur ya. Jawa Timur kok mending apik-apik ya. Okva saka Sidoarjo. Niken saka Kediri, bojoku ya kok Blitar. Ya ta? Kok apik-apik ya. Iya. Isi ngebeki wong Jawa Timur ya, Tru. Oh ya, ya Wiwi ya Madiun, Jawa Timur. Ya Wi. Oh ya Jawa Timur. Wanda yo Ngawi. Ngawine ning ngendi-ngendi. Mbak Rena cuk Blora anu Blora ya melu Jawa Timur. Wis kan. Ya. Ngutong lah mak cong Pak. Ben wi gampang ngutong kok wis kan. Bila nasu mekrok kok. Ya. Apa gimana gini? Napa, Mas? Apa? Kapangku kapang. Kapangku kapang. Ya. Ya, coba kayak apa? Ya. Ya. Diaturke. Ya.
muncul kan, wis jam 3 muncul awakmu ge istirahat. Monggo sesuk sik bakso nang ngendi-ngendi. Joko